Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo channel Dalang Guntur sing mutur-mutur kepriwe kabar sedulur, muga-muga sing pada sehat waras selamat, sing lancar, sing barokah, sing murah rezekine. Amin ya robbal alamin. Hari ini atau pagi ini sedulur kembali akan menyajikan sulukan, yaitu sulukan Pathet Sanga utawa Pathet Songo, gandane Kang Sekar Gadung. Sendon Pathet Songo. Gandane Kang Sekar Gadung, wor lan kembang menur, kang semu harum, winor lan yodo-yodan, kadikusuma kang mangambar-ambar, wor kukur sing dupaku melun, kelun-kelun, kelun-kelun, kelun, kadimega membo Bathara, mekaten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.